pemirsa, assalamualaikum. Bertemu lagi dengan Rizky Dila. Seperti biasa, ini nantang Pak Bojo masak. Lagi tas mulai bakulan guys. Pak Bojo yang masak. Kau yang mandiin Dek Dila kok. Adek, masak apa mas? Terong tahu. Terong tahu. Jangan paling sing gak tak senengi. Gak seneng jangan terong pemirsa, wangi pemirsa. Yo arep dudu terong tak. Gak seneng jangan terong, kok iki kok diapakno? Apa iku? Kecapi. Yo. Dikecapi ayam karo usus guys. Sos. Iki jangan terong karo apa iki? Gambas. Kok jenenge gambas sama? Gambas apa sih? Oh terong. Oh enak. Iki seneng jangan gembos iki. Tahu gembos wong Tahu iki. wis seneng. Oke wis mantep. Engko arek sarapan aku tak ngromati Dek Dila guys. Iki mang tas mulai bakulan guys. Cek wakeh. Rada sepi pemirsa. Aku tahune cek akeh guys. Tapi jangan cek akeh. Oke teman-teman. Tak nyiapno klambine Dek Dila sik. Halo teman-teman. Iki Dek Dila. Delok guys. Kayak mana rek? Adus. Loh. Gak boleh berdiri, Dek. Ayo. Tak keluarno kamu nanti. Nanti bumbu Iya, bumbu siji. ayam. Sik pemirsa tak nyoncong Pak Bojo sik pemirsa. Anakmu selak biru, wo. Iya. Mari ki. Oke, satu teknis sik ya guys, ikut sambung maneh. Lanjut maneh nyotin Pak Bojo maneh pemirsa. Kowange kora-kora. Kora-kora, jangan harus mateng. Coba biasa mungkin. Jangan harus mateng mas. Lawe klothok enak iki guys. Oh, terong guys. Lawe klothok, mantap. Iki bumbune Pak guys. Iya. Tambah iki enak. Meracuni ya. Oke guys, mengkok mana? Ini masak babak kedua. Iya. Oke guys, Pak Bojo sarapan. Masak-masak dewe, sarapan dewe. Kok goreng usus. Dikecapi kok pemirsa. Lah iku mbok goreng ngono gak entek lengo man. Entek ya tukune kok ya. Sing santai ora usah gawe ngono. Gak digodhog maksudnya. Amis lek gak digoreng. Walek kan itu. Lengo akeh kok entek piye. Kok Masake nang cepitan nek mau Mas. ini sarapan. Jangan lo, batuk kamu. Gak boleh maaf ya. Gak soalnya. Kene Mas pada goreng. Alhamdulillah. Lah, ben penak lah nyoten. Batuk lo. Enak. Apa enggak enak? Ambek ampok wae enak iku sakjane. Jangan ngono kuwi mbek ampok. Sarapan, Mak. Mula cukupne mak sak mangkok ae. Jangan terong, Mak. Nggih gula gak nyang kok. Aku yang ngomong ngono ndek ini. Mantap. Sini ya, Jangan masak, selak kecut santan. Sini aja. Oh, jangan tewel ta. Iya. Oke. Kok pinter mbok ngangge santen. Walah umur kae.
Nyeteng ayo, guys. Wis mandi arek. Halo apa? Halo apa? Halo guys, nak. Sudah belum makan, guys. Awas langsung setrum kulkasnya. Jangan ambil klotok goreng, Mas. Goreng klotok. Karena enak kalau kayak gini. Watos kabeh. Ulet. Di Malang ku ya empuk-empuk iki enak ngono. Kene asine watos. Lah kok sing enak sing bungkuk payek iku tuwipis iku ya enak. Iku ejek. Yuk, ayo, buat mainan. Ayo. Ayo. Sarapane ndek nganu, guys, iku cek rusuh iku sare montor iku bentuk sapo. Ayo adik. Sini. Kan babang iki lho. Nang kasur. Terus ku adem. Ayo. Mak ban tuh ya. Gak iku yang kok ngeler ae. Sini ya cinta. Pak Bojo sarapan karo jangan terong. Terong olahane dhewe. Terong masakane dhewe. Kok terong sama sarapan? Kandang kali Malang ya kali rendah enggak. Kali rendah. Disebel. Sakit. Kenapa itu? Jatuh ya? Iya nek ti mau. Ti. Oh, ngono lah nanti pengira. Ayo, Mak. Ya, ayam yang berkelak deh. Enak, Mas. Aja tisu ya, jangan tak kayak ini ya. Mbak sego ampok rek enak rek. Aku masakanku lek gak enak yo tak mono gak enak. Ti. Gak boleh. Nyeteng wong mangan aku luwe, guys. Aku lek mangan kadek gak ono mandeke ya. Lep. Kau nak jeda nih. Tapi mbak punya apa ora ya? Ya. Kalau kena dilep ya dilep ya. Goreng mari lek masak pemirsa wong khususnya goreng. Khususnya kok ae kayak sore-sore kan. Oke, Mas. Wes guys, mari. Wis ndang sarapan bolo. Pak Bojo mari sarapan lanjut masakan pemirsa. Kakak nyambut gawe iki kok guys. Enak tuh. Kasihan. Yo. Ini anu tak berambang pret iki. Nyambut gawe ya masak. Kayak enak. Gak usah. Aku bumbunya apa ya? Aku tak bumbunya ini cinta. Apa ya berambang bawang, jahe, laos, miri. Oke. Lomba abang. Barangnya sak witi kok guys, mekan bumbunya makai kate gak enak piye to.
masak part 2. Kita masak kayaknya bumbunya sama meprit ya. Iya, terusan. Rasanya lo terus ya apa? Iya. Mambu kena pindang mambu wis. Iya sik, habis. Iya sik. Maksudku ini kurang isi, guys. Kulino masakmu merit ya, Leng. Wis. Temeplok pemirsa. Kayak kecap gak iku kok. Oh, ya sik. Oh, asin ndak kulkas ana turan saiki kecap. Mang tak ngene kecap. Dikasih koretan. Jalan mlebu jeding. Enak. Kok iso mlebu jeding itu lho? Jangan terong lawe usus bumbu kecap pemirsa. Masukkan micin secukupnya, guys. Kakek kopoken. Dari kopiar, dari kopoken. Awas didelok lho arek kok mlebu jeding lho lho. Gak, Mosok gelas dileboni ayam. iya kok juga. Gak kepantau yang nukui, guys. Apa yang gula? Uyahe paling ya wis. Iya wes. Makasih ya mas. Dila. Masak baru megawe guys. Pak Bojo niki wi. Apa cari rezeki lah apa? Bisa kenakmu deh. Bisa iki ya gak enak pedes-pedes. Saiki tak pengen nanam ya ndek ayam masak enaknya. Cek tambah gurih. Itu sama santan. Kalau saring guys. Lah iku deloken iki. Ya apa sih arek iki? Ya mesti aku dikei saringan teh. Wah. Jadinya gak enak seri-seri apa iku. Maksudnya biasanya kan ana lembut-lembute iku lho klopo ireng-irenge. Wis enak ngowo ini ya. Enak apa bisa? Ayamnya mek loro til. Wes. Tahu guys. Ya. Tahu piye? Cuk, kok wis tahu iki gak enak kok. Tahu goreng guys ngene. Ngene saya enak apa bisa? Lah wis tutupno iku rasakno kurang piye. Wis ngono. Wis ngene ya pemirsa. Dikecapi gak? Saken ke sana. Ngene wae enak. Dia ngene ya wis. Wis aku tak sarapan sih jangan terong. Tapi dicolok kecap saiki. Mek nyolok kecap. Suran iku cukup berarti. Ngirengno. Iki ngene iki anjane wajib dicolok kecap. Entah iya. Sudah cukup. Cukup. Mek turan. Oke pemirsa, matur suwun sing nonton, donga seger waras kabeh ditono bane ditono sengkalane dicedakno rezekine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kak mbok tas. Mbok tasen aku kena kopi rasane embo ya. Ya wis. Pasti sih ae. Wis ngono ya guys, cus. Kayak ngene guys. Tertarik bukan? Wes.
Ususnya sak bungkus, ayam sak bungkus guys, wis ngene ae murah meriah. Wis saya sarapan sih.